Iya. Iya. Dimirengke kaum ibu, kaum Hawa. Aja sok gawe gelo marang sapa wae. Utamane aja sok gawe gelo karo wong lanang ya. Ora kaya wingi mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Cek kok kene. Tekan iki. Lagu lagine nama ketok. Biyen kaya ngerayah-ngerayah. Barang wis caket ngono kok ketoke lepijer lilo ya. Agawe ngereske Monggo tembung ngeresing ati werna-werna lho. Kelingan jaman do berjanji metebung. Nggih. Aku ora bakal golek manika kejaba seliramu. Tak tresnani donya ngakhirat ki awakmu. Bareng wis ngerti srawung sawetara njero tembung iki ngereske. Lalu dieling-eling. Nek pancen niate apik ki ya kudu diniati sing apik, ora usah ngetokke tembung sing ora samestine karban ra gempar rasane. Ya. Atiku terus tok. Ginang. Iya Thomas Bowoy. Kayak narkotin dah Bang ya. Pipit iki tak salam saka kene iki Pak Soryani koyo ringan iki jebles bandil. Sapa yo Asia. Suwit Iki dirumake. no si Lah coba apa ya ana lho wong atase manuk kok sikatan. Adalah. Nek sikatan iki nganggo odol apa coba? Ikan resik. lah nggih Heeh. kula nggih ngangen-ngangen niku Ayo, mengko lek tekan omah esuk kowe WA Pak lho, Pak, ampun ganggu kula nedeng sikatan ngono ya, Pak. gak niku Sikat. terowongan Terowongan. udan gerimis air gerimis Nyat penake wong sikatan kuwi le nedenge udan gerimis. Jembrek kabeh. Datyarangu udan tangis kalonyonan. Yo, Pit. Ngadep oleh nembang tunjukkan bodimu nak. Yo, kaya ngono. Iki cara HP no iPhone iki 17 juta iki. Kula kok disuraki kados maling. Yo yo yo. Aku ngoten to, Pak. Yo
ora apa-apa. Sewu ya. Jan. Sinten disawang kon kuwi kok enek bedane. Ya, menika bagi Bonggol Jati, nggih kula niki. Disawang kok kiwa ketok ngremumuh. Disawang kok mburi ketok lem midut. Sawang kok ngarep ketok lem mebu. Remumuh niku koreng apa? Tegese ngremumuh ki mangar-mangar lho. Kimpah ngoten to. Kaya duduh dule. Ya, kaya apa? Oleh gambarmu diaturke. Kumandanging Sela Langking. Tidak mungkin. Tidak mungkin mung jenenge watu hitam kok ngambul iki ya ora tinemu nalar. Jadi jangan berharap. Ya. Nggih. Aja berharap nek mak disentok ki demen karo awakmu. Mboten. Petingane mboten nderek menika. Hah? Petingane mboten nderek. Ya. Lagi gerah.
Matur sembah nuwun.